Kula meh nyeritake dongeng Kancil lan Boyo. Kancil dioyak macan, playune kepalang kali. Ing kali akeh boyo. Kancil wedi. Jalaran arep dimangsa. Kancil duwe akal. Boyo dikon baris mengko arep diopahi. Kancil ngetung boyo. Mlaku ing dhuwur dhuwur gegere boyo. Kancil bisa nyebrang kali. Boyo diapusi. Dongeng Boyo lan Kancil paragane ana telu. Menawa arep maragake kanthi kelompok, temtokna dhisik sapa sing dadi kancil, sapa sing dadi boyo, lan sapa sing dadi macan.